Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Monggo kita sesarengan mahabbah kita datang kanjeng Nabi Muhammad SAW. Monggo sesarengan kita mau sholawat. Monggo sesarengan. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin illahi tanhalu bihil muqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqadda bihil hawaiju wa tunalu bihi raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumila. Pamirsa ingkang tuhu kinurmatan, ing kesempatan punika kalau badhe ngaturaken setunggaling bab inggih punika bersatu rukun. Kita sedaya sampun mangertosi bilih kita menika gesang wonten ing alam donya punika boten saged gesang piyambak. Kita mesti betahaken sederek, betahaken guyub rukun, betahaken gotong royong kagem rampetaken sedaya kabetahan kita. Allah nitahaken kita sedaya wonten ing derajat kamanusan ingkang sampurna. Gusti Allah ngendika wonten ing surat At-Tin, Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sak temene insun Allah sampun nitahaken manungsa ing titah ingkang sampurna. Pramila kasampurnan kita menika jejering makhlukipun Gusti Allah ingkang gesang wonten ing madyaning masyarakat menika boten saged uwal saking betahaken tiyang sanes. Boten wonten ingkang saged gesang piyambak. Dipun awiti saking mujudaken bebrayan utawi keluarga menika betahaken pasangan, betahaken tiyang sanes ingkang dados wali utawi ingkang badhe nikahaken sinten kemawon ingkang badhe dados keluarga kangge mbangun bebrayan agung wonten ing macapada menika. Pramila
kita menika tansah betahaken tiyang sanes. Buktinipun kita punya sami dipun tedakaken wonten ing pagesangan bebrayan masyarakat wonten ing menika papan boten kula punya sami menika wonten namung piyambak. Dipun awiti Gusti Allah Subhanahu wa taala nitahaken Nabi Adam alaihissalam, nitahaken Ibu Hawa, salajengipun turun tumurun dugi kita bunyan sami dadosaken menungso sak nggening jagat menika dados kathah menika pasangan. Pasanganipun sampun dipun titahaken dening Allah Subhanahu wa taala. Lan nggenipun mujudaken brayan menika sampun dipun paringi waler utawi syariat inggih punika kanthi pernikahan. Saking pribadi berpasangan dan mujudaken keluarga wonten ing setunggaling bali griya nuwuhaken keturunan putra wayah putu buyut canggah lan sak pitunggalanipun. Akhiripun mujudaken masyarakat. Masyarakat ing kukuban sehingga dadosaken bangsa ingkang ageng ingkang Allah nitahaken bangsa kita Indonesia menika kanthi suku-suku ingkang kathah lan dadosaken keagunganipun Allah Subhanahu wa taala. Ketinggal tanda-tandanipun bilih Allah niku maha waos nitahaken kita sedaya. Lan dadosaken titahanipun Allah punika ingkang mawerni-werni. Kathah suku, kathah warna kulit, kathah bentuk rekmo lan sak pitunggalanipun. Menika kedah pun jagi persatuanipun kanthi gotong royong sami menghargai tiyang sanes, perbedaan-perbedaan dipun hargai, sami-sami ngakeni bilih kita sedaya menika namung makhlukipun Allah Subhanahu wa taala. Nanti mekaten kita menyadari bilih kita gesang ing alam donya punika kedah bebrayan sesarengan kalian tiyang sanes boten saged gesang piyambak. Menawi kita sampun saged ngrumaosi kanthi rasa ingkang panjang wonten ing lebeting manah kita namung titahipun Allah Subhanahu wa taala, makhluk ingkang apes ingkang tansah mbetahaken tiyang sanes pramila kanthi sami-sami ngagem rasa menika dadosaken tundhanipun badhe betahaken tiyang sanes lan badhe nuwuhaken betahipun kerukunan dhateng sesami, dhateng tiyang sanes, dhateng sak sinten kemawon sinaosa benten-benten mawerni-werni agemanipun, agaminipun, wujud kulitipun, wujud rikmanipun, bentuk wujud warna netranipun. Mekaten kanthi bersatu rukun badhe kacepeng sehingga dados negara ingkang kuat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.